Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adat al-qawama wa masyayukhat al-a'izza kunjukutun ngasaribun para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para khabaib ingkang sanget kula mulyakaken ingkang kula suwuni barokah pentunganipun. Wabil khusus dhateng panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Ali lan sedaya kiai pinturipun ingkang sami rawuh, ustaz-ustazah mohon maaf kula boten saged nyebutaken asmanipun setunggal setunggalipun ingkang kula hormati kami mulya tabib beserta pengurus musala Nurul Iman ingkang sami kula mulyakaken. Para bapak, suruh ibu, para sedherek, masyarakat Kalimati Nungcar ingkang insya Allah sedaya pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang penuh berkah ini kita diberikan panjang umur berkah oleh Allah sehingga kita semua dapat berkumpul bermuajah di halaman musala Nurul Iman dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Tidak ketinggalan ibu-ibu muslimat Fatayat yang selalu semangat, yang saya cintai dan yang mencintai saya. Mula wong ngantuk itu bahasane la yamutu wa la yahya, tidak bermutu ngentek no biaya. Diarani mati kok ora lapo-lapo, diarani urip kok ora iso napa nyapa. Mulane ora bermutu ngentek no biaya. Mula dalun iki mung sarang-sarang niat ngaos. Mung sarang-sarang niat ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat wa salam Allah semoga selalu terlimpahkan tersanjungkan kepada baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang selalu cinta dengan umatnya, yang selalu merindukan umatnya. Insya Allah kita termasuk umat beliau yang selalu taat kepada Rasul. Allah insya Allah kabeh pinaringan syafaate Kanjeng Nabi. Alhamdulillah bisa bertatap muka, bisa bersedekah, bisa ndok-ndokan, bisa ngaji kumpul bareng dulur-dulur masyarakat Kalimati. Insya Allah sedoyo ingkang sami rawuh sing teko ning kene kuwabeh tak dongakno sak anak putune, sak keluargane, sak masyarakate, sak remaja musolane, sak ibu-ibu muslimat Fatayate kabeh muga-muga dipun paringi kuat iman islami. Amin. Barokah umure, barokah rezekine, ayem tentrem rumah tanggane, barokah pengajian maulid Nabi, muga-muga sing loro nemu warase, sing susah nemu bungai, sing angel nemu gampangi, sing duwe utang muga-muga lunas, urung muga-muga lunas utangi Allahumma. Lancinge. Amin. Sing rondo muga-muga nemu bojone. Amin. Kok banter dhewe, Bu? Bu. Kalau mati anten rondo. Aku nang takon kok. Sopo arep mati wong kene? Bojo sito wis ra karuan pola ibu. Wis muga-muga rondo-rondo iki panyuwara dimana. Amin. Saya kenal, saya kuat mewah, gak pakai ngomong
Ismu kumukul sehat walafiat KB Allahumma. Amin. Ini dalu spesial pajar. Spesial tanggal 11 insya Allah. Besok malam 12 pas hari kelahiran Rasulullah. Insya Allah ini para nelayan, para pelaut, mereka-mereka sedang istirahat. Ngeten nggih? Insya Allah harapan kita barokah daripada Maulid Nabi. Nanti masyarakat Puncak yang hari ini libur untuk menghormati Maulid Nabi, besok bisa beraktivitas lagi di laut, bisa berlayar melaut lagi. Mudah-mudahan mendapatkan rezeki yang berkah dari Allah. Allahumma. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jamaah yang saya cintai yang juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika di bulan Rabiul Awal ini identik dengan pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo sibuk sing gak kepengin ketemu karo Kanjeng Nabi? Bocah cilik-cilik kula ya wis apal dadi pengaji, dadi pujian yang langgar nggih mboten, Pak? Gusti Kanjeng Nabi lahire ono ing Mekah dinone Isnin wulan Maulud ingkang romone asmane Sayyid. Amin. Nang sapa Sayyid Abdullah ingkang ibune asmane Siti Aminah. Kanjeng Nabi lahir ing Mekah taun aran taun gajah ingkang rama Sayyid Abdullah ingkang ibu Siti Aminah. Oh, selawat semuanya. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli. Isnin iku dinane taun gajah iku taune Kanjeng Nabi dilahirake. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah suwine ibarat mung mampir. Bismillahirrahmanirrahim. Kacere mampir ngombe, ora ngombe yo ngelak. Eh, kaleni. Ana donya pira suwine ibarat mung mampir. Mampir dikurangi maksiat. Ayo sing akeh sholat. Di sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Muga-muga ana sing lara ikal namun muan rasi lamun ana sing Yasin Habibillah.
Fakun li mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Kita mari sama niat untuk takdim mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, jenengan iku umpama diundang karo Pak Lurah, diundang ning balai desa, duwe sembako beras 10 kilo, ana minyake 3 kilo, ana gulane 2 kilo. Seneng apa mboten? Seneng. Apa meneh musim PPKM, Pak? Mari musim PSBB. Apa Pak PSBB? Pemasukan sedikit bojone bengak-bengok. PSBB urung entek ganti PPKM level 1, level 2, level 3, level 4 suwi-suwi kaya ayam geprek. PPKM iku asline sing pas kanggo kula. Apa Pak? Penurunan pendapatan kiai mubalek. Aja kok wong tani, aja kok pedagang, aja kok pegawai negeri. Mubalek yo kena imbase, Bu. Alhamdulillah, jadi maulid Nabi muka-muka korona ini dah hilang, Allahumma. Amin. Ayo siapkan selamatnya, Allahumma salli ala Muhammad. Amin. Jenengan umpama diundang kali bupati, Bu, besok jam 9 pagi harap datang ke pendopo kabupaten. Jenengan bakal untuk bantuan corona sebesar 2 juta. Seneng apa betul? Undangan jam 9, Bu, bar subuh, bus buda, kau paling mati, sama. Undangannya di kabupaten jam 9, atau kalimatnya jam 5 budal mergoni kabupaten bakal itu duit roju. Sapa jadi diundang karo Pak Gubernur Jawa Timur ini kalau diundang sama dikai bantuan duit 5 juta. Seneng dino Senin konteko minggu sore konteko kono kono arah bantu. Mandanya jenengan diundang karo Pak Presiden karo Pak Jokowi diundang yang istana negara. Ning kono sampean bakal diwehi duit dikai hadiah berupa uang tunai 100 juta. Ning kono Bu, Rebo kon dina kono, Senin wis ngenteni. Senin wis ngenten. Tapi apa yo mungkin to Bu dikai bantuan nang teko nang istana kae duit 100 juta, 100 juta kok nyimut. Enak men. Apalagi kita diundang sama kepala desa, seneng dapat bantuan. Kita diundang sama Pak Gubernur, Pak Bupati, seneng. Diundang Pak Presiden Jakarta, seneng. Apalagi kita diundang oleh Rasulullah, sing panjenengan benjing bakal pikal tuk syafaat, sing bakal mulya donya tekane akhirat, benjing bakal pikal tuk swarga. Alhamdulillah. Kula mawit Nabi ngeteni kaya dismarake, diniati sing apik, nggih Bu nggih. Jenengan mulyakno Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing infak satu dirham untuk memuliakan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka satu dirham itu dinilai seperti bersedekah emas. Mboten sekilo, rong kilo, sak gram, rong gram, kaya dene sedekah emas sak gunung Uhud fisabilillah. Alhamdulillah. Disampaikan gawe berkah, gawe jajan, gawe roti, gawe undi-undi, gawe lemper. Martabak serabi, nogosari pukis lemper kucur lemet. Donat apun pukul gendil ngolong-ngolong. Datar gulung, cakwe undi-undi. Babi apa dong? Bolu kukus. Bika ampun kue lumpur. Apal diapal masanya. Sama nggih jajan maulidan tuh mundok sekilo rong kilo, masyaallah Bu, karo Gusti Allah dinilai podo karo sedekah emas sak gunung Uhud kanggo mulyakno dina kelahirane Kanjeng Nabi. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing
urip-urip sunah ingsun, ingsun Kanjeng Nabi. Monggo wong iku termasuk cinta nang ingsun. Sapa wong sing cinta nang aku, aku Kanjeng Nabi. Monggo wong iku besok bakal mlebu swarga kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Maka melalui peringatan Maulid Nabi niki kula mengajak pribadi kula khususe Pak Kiai Ali, takmir musala Nurul Iman, Ibu-ibu Muslimat Fatayat, masyarakat Kalimati sing sami rawuh. Ayo setelah kita memperingati Maulid Nabi niki, pertama rasa kecintaan kita terhadap Rasulullah ayo ditambah. Bu. Seneng apa mboten teng Kanjeng Nabi, Mak? Cinta apa mboten teng Kanjeng Nabi? Cinta. Lah wong cinta iku harus ada buktinya. Nek gak ana buktine nggih apa? Pilih saya, kalau saya jadi jalan ini akan saya aspal. Bahasa berarti coblos gak tau lewat kono. Pilih saya, kalau saya jadi masjid ini akan saya bangun. Berdagi lali atau sobo masjid. Pilih saya dari partai ini, kalau saya jadi saya akan bangun ini musola. Rek. Berdagi orang tau sobo langgar. Arep nyalek ki apa? Ngamalke ayat kursi. Ayat kursi. Ayat kursi diwaca wae ben dadi apa? Luasan dadi oleh kursi lali ah. Yayate. Nggih, boten? Ora akhire masyarakat terus ora ngur diapusi tok. Ngomong seneng ora ana bukti. Mengapa kau lupakan janji yang kau berikan, janji yang ku harapkan, siang ku nantikan dan malam aku impikan. Mengapa kau lupakan? Sungguh kau tak pandai menimbang rasa. Rakyat menderita, sungguh ketak pikir betapa ku menderita. Mengapa kau lupakan? Masih urgen bawi kok. Makanya jenengan sakit mas, aku request lagu siji, haruskah aku mati? Aku sekuat hati bertahan. Nah, ini boleh mas gue ya. Gue dinyanyi ke Pak Lira ngomong nek ana orang suwi jatuhnya tak bawa nih tek monggo kitab sumala tuh. Kitab lagu. Moga-moga barokah Allah Bu. Ayo sekake selawat niku nggih. Semangat selawat untuk menjaga diri agar kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Pak, ini penting saya sampaikan. Mengapa kita harus berselawat? Tak terakhir rahasianya Bu ya. Mengapa kita harus berselawat? Pertama, agar kita mengakui bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Rahasianya di situ, Pak. Makanya dulu aku tengen umatnya Nabi Isa alaihi salam itu menganggap Nabi Isa adalah Tuhan. Tuh. Rumah apa? Umatnya Nabi Musa, Nabi Isa menganggap Nabi Isa adalah Tuhan. Tuhan Allah, Tuhan Bapa, Tuhan Ibu. Inilah fadilah selawat. Biar kita tidak menganggap Nabi Muhammad itu adalah Tuhan, Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Oke, ning selawat iku lah ana sego, Allahumma shalli ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wassalam. Ya Allah, sampaikan sholawat kepada hambamu, kepada rasulmu, yaitu nabimu. Kalau di sholawat sudah jelas, sampaikan sholawat kepada hambamu, berarti umatnya Nabi Muhammad tidak ada yang mengakui bahwa Nabi Muhammad itu adalah Tuhan. Nabi Muhammad adalah manusia seperti kita. Gitu kan, Mak? Kanjeng Nabi ini pun gedahar, gesare, ged, kadang yang dirasani tonggo, kadang yang dikamplongi, yang difitnah, dipujo, di, wes,
Kanjeng Nabi kadang kalau dicuaku bojo bareng. Nggih Sayyidina Isa niku nate menggok-gok ya Allah. Kan Kanjeng Nabi manusia, makanya terkenal dalam guru syair Muhammadun basharun laisa kal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Muhammad itu manusia, tak selazimnya manusia di antara bebatuan dia bagai mutiara ya Rasulullah. Salamun alaikum ni wa taraji afatayaji ya uhainal judi wa siapa yang ini kue nah makanya ibadah ini kue buono lagu ini gimana mak? Oke pokoknya surat Fatihah mana lagu ini Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai wana dolin kue nah coba pokoknya Fatihah mana lagu ini Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Yo macane gak lagune yo, makmum yo bingung, koyo nek kaleh mole bole. Makmum jawab, yo amin, Mam. Azan, azan sampai saiki jamane Kanjeng Nabi Abdullah ibn Ummi Maktum kare sahabat Bilal. Kuwi nek azan yo dilagokke. Allahu akbar Allah. Mas Yudi tidak enak. Karek ses. Ada nak sepokol. Coba saya kipak wong adan kono lagu ni. Allah Akbar, Allah Akbar. Ugi orang dan nyumet mercon ini. Ya biar sing kromo wong wis tepak iki lho kadang sing adat bocah cilik wong krono belajar ngono kuwi dipaido kok ora gelem jawab malah mai mai bocah cilik sorane centel Allahu Akbar sing kekel ketok kulino lagi sing kromo kuwi ora gelem jawab malah halo le apa cempeni sapa kecepit nalagan masyaallah selawatan ana lagune mana kipan iki pas malam 11 ana lagune ibadallah bijallah hadisuna wa kunu aunan lillah hasan hawbi fadlillah salamullahi ya sada ma'aritu yashakum ibadallahi jinnakum khasudrakum tolabunakum wena selawatan ibu muslimat pakaian jamaah tibaan kanggu selawatan wena bu gimana dari coro intinya apa-apa yang penting kena merhaban ya nurul aini merhaban jadar khusaini
प्यार कैसे होता है टू komplit bu Jawa iso bu Jawa iso dangdut iso dangdutan iso kok meneh Banyuwangi nggone sholatul salamu ala toha sholatul salamu ala yasin lagune sampean. Tapi aja lagu sing ora tepang. Engko lagune gundul-gundul pacul kok iso lawas. Gundul-gundul pacul cul kepelingan. Ya Rasulullah salamu alaik. Ya Rafi asan nilar tauji. Apa tanya ciaci lo kelaman. Ya uhai maju-laju. Ya kurang tepat, cara penggalane kalimat itu kurang tepat. Omongan itu sampai selawatan di lagu ini Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun, kemarhabanan, kalah kabur. Coba dinyanyi kemarhabanan di lagu ini Mbah Dukun. Ada marhaban, sedang ngobati nuraini. Komot acur cum acur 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 ya wes sebenarnya ya sing rotok sopan ya sing rumok ya seneng bene apa semangat anggone nglakoni ibadah monggo selawat model apa lagune model endi arep go selawate sapa keneh bu rumana to nggih selawate almarhum Ustaz Arifin Ilham sing penyentuh ning hati ya nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salawatullah Ustaz Arifin Ilham sing lagi ngetren selawate Ustaz Abdul Somad Maulana sholli wa sallim daiman Ustaz Abu Somad sampai di sholawat lagu ini almarhum Ustaz Jeffrey Al-Bukhari ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi asyali wa karaji atau fatayaji Allah ya uhai laju diwakaromi lay aku jarang diberlay apa jarang pulang api kejadinya jablay jambi roy jam sama lagi 5 menit mana terus bu masih semangat jadi kalau mungkin mudunin jam pinten bu jam? Oh mas, tenang ya awas anjur jam solas pelolat gaya nih jam solas pala berusuh-berusuh sudah berusuh berusuh eh wabah ini balik ya kan wabah aku kasih solu gaya nih ngasih jam solas prek eh munggu-munggu sak mampu nih munggu-munggu barokah Allahumma momen untuk kita untuk menyemangatkan diri kita untuk membaca solawat. Nomor loro Pak, jijik dari kita tidak menjadi orang yang musyrik menganggap Nabi Muhammad adalah Tuhan. Yang kedua, dengan bersolawat jadikan diri kita, orang tua kita pun akan dikenal oleh Rasulullah. Jadi sampai maca solawat ala Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad ada malaikat khusus angin lebu nama khusus kita
ada malaikat khusus yang menyampaikan salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam ya malaikat. Ngapun terkaji Nabi. Ono apa malaikat? Dikantuk selawat kaji Nabi. Waalaikumsalam. Tekundi malaikat. Saking jamaah nur iman alhamdulillah. Jamaah kalimati puncak alhamdulillah. Golongan sumina, sumiatun, sulastri, sukimil, wabeh. Sampainya kabeh sumina binti paime sholawat. Satemi binti paijo sholawat. Agus bin Rohman sholawat. Slamet bin Widodo sholawat. Jadi rasin sholawat kok sak bapak dikenal karo Kanjeng Nabi alhamdulillah. Jadi kejenengan sholawat itu secara tidak langsung mengenalkan dirimu sendiri dan orang tuamu kepada Rasulullah. Sampai kuat yang mau selawat besok digoleh kan Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam. Anakku ini deh Kanjeng Nabi mati kan? Kali mati. Oh iya iya. Pakar-pakar kawah orang malaikat umwakeh setar mereka tukar. Kono-kono-kono mudahnya suaranku. Kok belum ada Pak Liu yang diur. Alhamdulillah. Menangku. Buku-buku pakar barokah sholawat ya Allahumma. Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin. Siji bin mengatakan Nabi-Nabi. Tidak itu Tuhan. Yang kedua orang tua kita dikenal oleh Rasulullah. Yang ketiga, dengan bersolawat dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Om dia ni wono wali ni Gusti Allah. Kalau dia punya dosa, dia tidak beristighfar. Tak gelem ngomong astagfirullahaladzim, betul turun. Tapi dengan apa? Gemar membaca solawat. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ya Allah, dengan selawat ini jenengan sepura dosaku kula. Soalnya istighfar, kadang-kadang istighfar kita masih perlu istighfar lah lagi. Ya Allah Gusti, astagfirullahaladzim Gusti. Bar mendem bar sepura dosane mendem maneh. Astagfirullahaladzim Gusti, bar nyelaku bojo. Dosane disepura, bar disepura nyelaku meneh. Enten apa boten? Musime PPKM ora pati oleh duit, pemasukan sedikit, gitu. Bojone bengak. Allah, sabar. Sabar Bu ya. Yang keempat, dengan selawat rezeki kita akan diberi berkah oleh Allah. Ini penting kula sampaikan, soalnya di zaman akhir itu orang yang menjadi ukuran adalah dunia. Jadi ukuran itu lo duit, ya Bu ya. Ngapunten, Bu. Wong iki lek duwite akeh kok mlakune yo siji. Lek duwite akeh mlakune ngene. Duwite akeh mlakune ndangak. Berarti duwit mlakune dingklo. Golek utis mbok apa. Duwite akeh mlebu ning toko swalayan, mlebu ning mall, ora katik delok rego. Seneng iki tingkes, seneng iki mabone, seneng iki tingkes. Duwite akeh kok. Jajal papati duwe-duwe, robu neng nol, robu neng KDS, robu neng mitra, rago duwe-duwe tapi siti gelok ngelambi kinya, gue tanya bu pirang ini kiyo, kalau ngomong, astagfirullahaladzim jatuh bayi yu, duwe kaya ngelambi kaya ini kaya gani larang ngawaling di sisi kidul, gelok kudung, kudungnya dorong antus, larang bu, pancet pas minasih larang bu. Delok kudung delok bandul. Astagfirullahaladzim. Walah nyuwun kaya kudung ngene kaya larang ora pati duwe. Duwe makane ben akeh duwit akeh selawat Allahumma. Amin. Ben lancar rezeki akeh selawat Allahumma. Amin. Nggih, ben anake nurut akeh mau selawat Allahumma. Amin. Ben bojone gak rabi menah akeh mau selawat. Amin. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Ono solawat namine solawat Jibril, pertama kali yang diberikan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Adam untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu pak? Solawatnya malaikat Jibril. Ibu-ibu wow, sing sampun semangat seragaman maca sallallahu alaihi wasallam. Enak aku tas waktu ya Allah matratak. Dulu ibu-ibu ayu-ayu, aku tas kudu kok kopi tak sawangi mencolong-colong wajah. Nggih, anu-anu wong kali mati padahal wis delem pulang kabeh.
Yo piye Pak, ngontra yo piye lah rawan dani orang ketok mencorong. Bukan masalah itunya. Sing tak rungokke iki selawate. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pakai angka Samsung, ref sing banner. Angka Samsung, angka baterun, angka nurun fatanuri, angka iksiru wabali, angka sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya imam al-qiblatain, sekali lagi sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril amal ibu yo diamalkan bu ye rezeki ini barokah. Bila perlu, bila kita mampu, satu hari nek iso ojo kurang songkok pengkau ye, jangan kurang dari 1000 kali gelis bu wong sallallahu alaihi Muhammad cendek sallallahu alaihi Muhammad paling gak mau setengah jam mari bu nek kabuk teng dicicil oleh kenek beda motor di kredit ya Allah ya bu ya di kredit rapopo ya katanya Pak Ustadz suruh selawat 1000 kali kita kan orang sibuk Pak Ustadz ya kalau 1000 kali satu majelis ya kita keberatan dicicil boleh Pak Ustadz boleh saya mau dicicil berduhur 200 berngasar 200 bermaghrib 200 berisak 200 bersyukur 200 sedino sumi jangka bensin Pak Ustadz, kita itu kan orang nggak pernah wiridan Pak, jadi kalau baca sholawat 1000 kali kalian kok berat Pak Ustadz, kaboten sampean keberatan Pak Ustadz 1000 kaboten 500 dicicil bisa oleh berduhur 100 kaboten Pak 500 Pak kaboten sampean kaboten 250 kenyangnya ini kan dicicil berduhur seket berngasar seket bermaghrib seket bernisa seket bersubuh seket genep 200 Pak lambe iki senane gemiso ora tau maca selawat kaboten Pak 250 kaboten ping 100 berduhur 20 berngasar 20 bermaghrib 20 berisa 20 bersubuh 20 100 Pak kaboten Pak 100 kaboten 50 berduhur 10 Sallallahu Muhammad wis tinggalan becek wis kaboten Pak, kaboten mau coba saya kaboten ping 10
Allah 10 kaboten berduhur ping pinggo aja kakeh wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Udah lo mancing wis. Ya Allah. Bernasar pintu ae. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wis melayu nang segoro wis. Mano tah nopo tah. Iya betul. Bersubuh ping pinggo sakake. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wis melayu nang pasar. Kosak apa nek? Ping 10 kaboten kosak. Kaboten. Heeh, mati yo mare kan. Umat apa dalem maca selawat sedina suwi ping 10 kae kabot. Kaboten wong sholli ala Muhammad. Iki lek sampean tau ngaji ning kitab banyak keterangan tentang faedah sholawat Pak. Tidak hanya di dunia. Kau baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nek iso ping 1000, ke iso ping 500, ke iso ping 200, ke iso ping 100. Sampe kalau dulu TV kenek mak nek kalau non tasbih sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sampe sing teko ning kene duwe masalah, cekelono tasbih sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Masalahmu, problem keluargamu mentas kabeh barokah tasbih maca sholawat. Alhamdulillah. Oleh ilmu oh iya barokah sholawat tasbih masalah mentas kan? Kabeh anake lulus sampai daftar polisi dadi nggih pegawai negeri lulus Allahumma amin. Nggih ya Allah, kau punya hajat besar. Pengen cita-cita, pengen ini, pengen bangun ini, pengen punya ini, pengen bisa kayak gini. Cekelono tasbih sampai waktu sholawat sengake insya Allah hajatmu mentes kabeh. Alhamdulillah. Dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maca sholawat Jibril iku separuh barokah kabeh ning alam dunya. Alhamdulillah. Malaikat Jibril iku yo janji kanjeng Nabi. Jadi kau dalam Jibril. Kulo janji datang panjenengan kanjeng Nabi. Janji mau apa Jibril? Kulo janji. Sinten mawon umat panjenengan. Wong serono, wong muncar, wong kali mati, wong diai. Pokok ning donya pateng maca selawat. Wong iku bisa ning mati bakal kulo paringi inuman teko telaga Kausar. Nek wong kuwi ngombe ora bakal nelak selawat. Wase. Oh enak bisa penting dunia kalimati pawar dan sholawat gak lalim kanji Nabi digoleh malaikat Jibril sakiam halo malaikat Rene gak malaikat kamu pateng sholawat gak malaikat nyam ngombenen ikin banyu tepuk telogo Kausar sampe lek mari ngombe ki orang bakal ngelak selama oke Sukamno balik Gusti Rene ikin Gusti Kene Mamundi kali mati. Nek kali mati pakal selawat. Nggih malaikat Jibril. Kene tak kai minum, tak kai minum atau ke swarga. Nek sampean bar ngombe banyu iki ora bakal ngelak selawat. Wasih nyuwun nggih malaikat matur nuwun kula njuk riyen bismillahirrahmanirrahim. Malaikat kenapa? Kok kurang lagi malaikat? Kowe iki cerewet, kiai cerewet, kalian ngombe kakek cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki aku mboten guyon lho, tenan. Lek jenengan teng donya pateng selawat, monggo Bu, monggo Pak, iki jenengan teng donya pateng maca selawat, monggo jenengan nginum. Jenengan lek pantun nginum iki ora bakal kelak selak. Masih alhamdulillah. Nggih, lek malaikat Jibril digoleki. Malaikat Mikael nggih wonten janji nek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, endi kok dalem malaikat Mikael? Kula nggih janji teng panjenengan Kanjeng Nabi. Janji mopo Mikael? Kula janji sinten tiyang nalika teng donya pateng maca selawat, seneng maca selawat teng panjenengan. Kula janji, kula badhe sujud nang Gusti Allah. Kula jaluke sepuro wong sing seneng maca selawat. Nek dosane wong sing seneng maca selawat urung disepuro, aku ora bakal tangi saking su. Saking su. Bu. Mau nama terus apa? Pengantin derek.
Ya Allah, begitu nama kalimat ini kocok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Mikail langsung sujud. Tolong Gusti, jeneng sepuro dosane si Agusti. Ora, wong dosane akeh. Tangi. Mboten Gusti, tiyang niku kuat teng sholawat Kanjeng Nabi Gusti. Ora, wong pitu tak sepuro patut dosa meneh. Tangi. Malaikat Mikail pun tangi. Mboten Gusti, apa sepuro dhisik. Dusane Abu Hamidah, dusane Sumiatun, dusane Sumiten, dusane Yungatemi, sama sepuro kape Gusti. Yo, tak sepuro wis datangi gila. Dusane tak gosok kape. Duso mitnah tonggo, duso ngerasani wong iyo, duso nyelaku buju wes. Ya Allah, dosa akeh saiki rata bubu. Nah, tak ada lagi ya. Saiki ku akeh rata-rata wong. Ono tangga iso lampo iki diomong. Iso tuku apa iki diomong. Pak, ono apa? Delok nang tangga ngarepan nyampok pe gawe anyar. Lah napa? Aku dadi bojomu ono 10 tahun iki ora tau tuku ono sepeda. Bocah ngote. Celana gaya nek model ya ora apa-apa, Dik. Saiki jaman ngetren gowe. Iya, gowe sapa? Nek ndi tiba perangkosan montel e mancae. Wis, mungkin nek, Pak. Ana apa nek wong ngarepane lho? Apa? Gelange ning kerong piyong. Aku anggo liwat kono, Pak, olahraga wae mulai teko glugu sampe teko sikut, olahraga ning kring-kring. Aku dipameri Pak, selanan wis kok gelar sine ra karakter gape wis bene to bu pancen yo iso tuku. Pak, ana apa nek aku dadi bojomu enek selawe taun kok katon mbutuh kok ke gelang, mbok kei karet ayo Pak. Selanan iki kok gelar ini yo ora apa-apa, Dik. Gelang karet e malah awet. Awet ta kok dijedhek raimu. Orang tepat malah kene tak kuncret lambimu malah bu ono tanggonya apa ae diomongke aja bu yo yo ono apa gelak iki isu mau Mario sing ngapel iku apa sih iki kesen iku barang tok bedok yo ono enmek aja diomongke yo ono apa isu mau yo ono kanderono jam 09 ganti ono undang jazz berbentuk yuk ya anak Fortuner yuk Fortuner begini yuk apaan saya ya lancek yuk ibu karo anak mis lancek aku kan bubur mungkin yuk kekel yuk banyak ngebu gini gini itu apa itu? Eh? Kali ini rupanya apa? Ijo? Wah yuk aduh yuk sampai ini lho bu rumah apa? Tapi woi tengah 10 ribu eh lambiku semimiran lagi ronde kedua ya ya Allah coba sampai ngakutin sampai dirasani kalau tonggo menurut hatimu lorong apa bener? Lorong dirasani tonggo tenang yuk mana kalau mati aku mau ngelayak kalau yang mati aku mau ngedusi kalau kita boleh yang kurung orang mau ngedusi ya wes be terus dewe di fitnah wong atimu loro dirasani wong atimu gelo nek di fitnah wong atimu loro yo jomit nah kanca iya ini kalau maulik nabi apa intine meneladani akhlak rasul iya sampai bayang kita bubuk kan jenak gini ke alam ke budal jahat diantem karo kafir di beli wong kafir budal berjuang karo budal ngaji mama dalam nongki ngaji kene ijo ni budalnya nabi serus kan nabi ijo ni buk sesuk meneh hari kedua budal dikli dan perapatan mama dalam nongki
ngaji kene idone terus idone kanjeng Nabi mentil ya Allah sabar hari ketiga Bu kanjeng Nabi budal ngaji kok gak ono wong sing idone aku nang ngendi kanjeng Nabi paling penasaran nang ngendi takok kanca sahabat sahabat dalem kanjeng Nabi anu wong sing idone aku nang prapatan iku nang ngendi anu kanjeng Nabi tiyane kok saniki lambene melentung sak ndi-ndi rupane kualat kali kanjeng. Aduh, wong kene guyu wae kok ngompol aku kanjeng. Anu kanjeng Nabi tiyane saniki lambene melentung sak ndi-ndi kali ya. Lho, kosok nggih kanjeng Nabi. Kok main ndi? Mriko kanjeng Nabi. Begitu kanjeng Nabi krungu wong sing ibu lambene melentung sak ndi-ndi. Gendang ibu kali kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sowan silaturahim. Dodok-dodok kedaleme tiang sing ibu nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong sing lara iki gletak nang ambek krungu. Wah, apa iki? Apa iki? Bingung Bu, dibuka ditegelak. Muhammad tenan kok. Mesti kepeng ibu ni aku iki. Ya Allah, ternyata apa lawang dibuka krek. Muhammad kenapa Mas? Seru biyen karo kanjeng Nabi ana sopan-sopane ora loka. Aku ki mau arep ngaji. Nyapa golek aku? Aku ki mau golek sapane prapatan kok gak ono. Nyapa golek aku? Ora loka, aku ki kangen karo ibumu. Aku kok anggur budal kok cas terus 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 kok aku takut yang wong-wong mau juri sampean kok loro. Ngono ki wis nelendeh atine ibu. Mergo rumangsa dhewe duwe salahe kanjeng Nabi langsung ngendhek sing maune ngomongi dhuwur kadane saiki rada cendhek ya iku lho Mas lara mari-mari Mas lagi dengi sore ya Mas lagi melentung sampe ndi iki Mas aduh kaya ngene Mas yo jenengan pun periksa apa dereng pun suntik apa dereng Mas Mas duwe dine Mas diperiksa ngene iki amate duwe utang akeh kaya BPK Mas Kanjeng Nabi mari yatra Bu ya Allah. Napa Pak niki enten yatra nggih? Iki jenengan mau baru suntik diparingi apa Bu? Padahal iki apa kok panitia apa nomo? Kok rene ya aku. Anu Pak niki jenengan baru periksa baru suntik. Ngoten niku wong sing lara diendangi dikei duwe kon periksa kon suntik kon berobat ning dokter. Ngomong Bu, langsung nangis buku Mat, dibayar apa api anteng Mat? Aku ini renyongko dawa buki api anteng Mat. Aku ini nyetui konco hake Mat, konco ngopi, konco nyangkru di Kalimati ke yo hake bolongku Mat. Tapi tapi aku kering sito, eka lo semindangi aku Mat. Bapak aku sudah ibu ini bendino mat kok yo ijek dulu pindahnya aku mat nulek munu awak wapi mat lek munu aku jahat munu buning agamamu aku nyekseni lek awakmu ikutusan Gusti aku nyekseni lek orang-orang pangeran kecoba Gusti insya Allah mat kita terangkan dalam kehidupan sehari-hari apa cerita tentang dirasani urut tepak munu iwis tau ditelak nabir ya kuyo rewang mulek bumbu mulek lombok urung lembut ditonggo ne 24 wis lembut kabeh ya Allah begitu mulianya Rasulullah ana wong sing larani gendangi disambangi mangane kula njun ayo niru biarlah orang lain menyakiti kita kadang kita tidak menyadari mengapa orang lain diizinkan untuk menyakiti kita biar kita tahu bagaimana cara kita mengobati. Mengapa orang lain membiarkan dibiarkan oleh Allah agar kita didolimi, difitnah, kadang dihapusi kalau uang di duit pirang-pirang juta orang metu tagi-tagiannya amin wana tagi-tagiannya ibu ya sabar mungkin itulah cara Allah untuk mendidik kita untuk menjadi orang yang sabar aku ingin ganteng duit uangnya di buju sitok kok cremet di rakaruan kosok buju yang tadak tua orang-orang menengnya pas turun tok ha?
tangi turu kedek-kedek-kedek-kedek. Sabar, ada hikmah apa di dalamnya? Ya, mungkin ada di wolanan kon sabar. Duwe bojo model kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak, nggih. Sampe duwe bojo cerewet iki untung, Pak. Tenan. Apa Pak minimal sampe duwe bojo cerewet, pacakmu gak kira elek. Nggih, Bu nyoto, wong wedok nek cerewet ora kira gelem duwe wolanan pacake elek. Nggih. Arep becek lambine lusuh, aja kok pintas mlikone aja kok kae, ora penak. Boleh mesti ngati bojone cerewet. Cerewet, ya mboten? Nggih. Bapak beda motor ora tolah, kalau rasah tolah toleh ya rondo. Tapi yo ngene yo angel, yo Bu yo. Apa meneh golek wong wedok sing model gelem dijak sorong ngene yo angel. Angel nggih Pak nggih. Angel. Orang perempuan itu roto, beliau-beliau itu menolak untuk menjadi jelek. Orang enek, orang wedok itu dunia tampil funky, trendy, dan memikat. Kudu itu orang wedok, makanya asli nih Pak, bojo ini penak sengelek. Penak sengelek, bojo ini kongkonannya penak. Dek, nopo ya, coba ini rokok, lawa aja wes. Pokoknya sampai antani, Mam, mama, ada apa, mam? Terus kowe nak, mam, mama, katik selanak bar muli, bar megawe, nengok mandi, minggu sapi telu. Mam, mama, ada apa, pak? Yo, mam, ikut papa ngarit. Dan gua beda, rapati ayo langsung jawab singkat, jelas dan padat. Oke! Orang mati ayo! Bu! Bu! Mam, mama, ada apa? Besok kita nasab ya, Mam. Oke. Mam, mama, apa? Besok ikut tandur ya, besok ikut macul ya. Oke. Dajal wong ayu. Wong ayu. Wong ayu. Wong ayu iku angel jajane iku. Mam, mama, kenapa? Wes, asik do wes. Mam, yuk kita ngarit, Mam. Kita akan punya sapi 3, papa belum ngarit. Alah, gila. Kalau sapi ini lebonin dompet ayo wes, wong ayu ki angel jajahane pak, halo halo wong ayu ki jajahane angel mulo kena sengelek ya pak ya nomor loro, apa manfaatnya wong rapat nyayu, wong e pateng jajal roto-roto sama narapin duwe gawe, narapin mantu, narapin sunatan sing wateng nih pak, ini wong ayu apa wong elek yuk wong ayu apa wong elek. Wah, yo, yo duwe tangga sitok ora pati ayu. Dikongkon rembang Senin kon teko, Bu, Senin kon teko. Jemah lho wis ning kono. Rembang berubah isa-isa sing apa tujuh belangan sing apa. Nggih, padahal hari-hari iki lho yo ora tau gune ngarep nang terus macak ayu pacane kon ono macak lan biane mripate kandhang-kandhang jembar. Rambut e kandhang mripate balak-balak ngandhang-ngandhang jembar. Aku ndelok radio koyo macan kluwe. Lungguh ning ngarepe teras, lungguh ning ngarepe terima tamu selapi. Cekrek rewang, guys. Oh, kene kok guyu iki apa ana to bong iki? Enten apa mboten? Wong iki teko. Kudune rupane apa? Ya Allah, ya jajal sing rapatnya ini guri ya bau waisah-isah sing apa ini pengok kabeh wateng goreng kerupuk nggih pokis nggih kucur sing ayu rapati rewang teko rewang iki pitah wis mateng ayu. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Manfaate ora wong wong ora pati ayu apa biasa wong ora pati ayu kuwi wong e rasa Pak nggih panas yo ora kepanasen. Yang sawah tandur matur rosok kodanan gila yuraka jumen sambar ngedek jen wira popo langsung tangi jendela meneh modelnya uangnya kaya aluminium insya Allah iku wang ada mode super mulau penjendengan pak gue bojo model kaya meneh syukurono insya Allah barokah alhamdulillah. Elok bojo niki aja kate nyem santi yem niki. Aja tur janatur aja. Bila perlu ya celuk mah mama. No. Ya Pak ya.
biyen dadi manten anyar nang sidi mlaku bareng. Manten anyar ning dhuwur kuwati bulang-bulangan. Nggih, basan tuwa-tuwa kok ora gelem bulang-bulangan. Gelem bulang sing lanang wis matang-matang sekarang ning MNC Bandung. Pak, ono apa? Wis mangan apa ora, Pak? Urung, kene Pak, ngapa tak bulang cangkemmu ya Allah. Bu. Biye nek jemate nanyar mlaku dituntun, nek ora ono dalan kok piye. Aku yo ngumpul ayo dik mudhun teko motor dituntun. Nggih. Nek motor digandeng, rogo motor mobil awang dibukakno, junjukno bokong diunggahno. Biye jemate nanyar, ya jal saiki mate kawak-kawak. Ya awas padha penyoke, Pak, kenapa? Terno ngising. Katik WC ini kini ngguri hampir 10 kilo sing lanang ya aku gila ngisi kok diri kono Pak, ternyata Pak, enggak ngeteng mulus ya Pak gak gue keselak selesuk rak kuat lebet kono ngisi tipau lebono kresek ya Allah kok ya enak ngono iki ora tepat jenenge utang loro utang senep loro ayo ngguri bu ngendel-ngendelno gak usah tak kambori wakil ana ngrasa jenuk loro ayo tak kambori no abrak lawak uritan buat apa ki apa ki aku pawe matane jajakan lho Allah aja ya iya sing mesra diceluk nah mama yang saya ngono ya bu ya sik aku tak takon nang ibu bu nek bojone jenengan sarapan utawa mangan wonten niku dahar ngono kuwi sampean tunggone apa sampean tinggal ngalih? Nah, tinggal ngalih ku ya. Sik aku tak takon sing kono. Bu. Nek garwane jenengan sarapan dahar ngono kuwi jenengan tunggone apa jenengan tinggal ngalih? Tinggal ngalih. Wolane akeh wong Kalimati iki ora kerasan mangane omah. Lha ora pengen mangan disepak karo bojone nang mangan. Lha awakmu mangan ndak mangan. Rumah ora pati duwe-duwe ora pati blanjane ora wani kok mangan sampean. Akhire weteng keluwen budal mangane klitih-klitih. Eh yo mangan, ndak mangan. Lah wae jadi tekno anakmu ora mangan. Wah, lah yu yu ndak mangan. Lah wae lebokno kemari neh, awas kate lalu dibadok kucing lho. Allah bu bu sahabat mari maulid nabi ini gimana ya sesuk sarapan bapak susu sarapan sama tunggoni ya bu ya ketok sepele bu tapi yang keluar dari ku harmonis Allahumma sama gak senyale senana opo opo empang papa yuk kita sarapan bareng pak ini mama sudah menyiapkan makan spesial buat papa apa mak gerib terus senengane wah asin aja dipaido. Bu. Sampean dahar sing kakung dahar sampean tunggoni nyambel masyaallah. Gimana Pak rasa sambelnya Mama? Kok yo iki, Dik. Sambel paling enak sak kelima iki, Dik. Padahal sambele ora ngalah ora nyedul. Mergo sampean tunggoni urung sereten sampe jupukne banyu. Nggih. Ada uang wedok mengusul lanang sarapan tinggal ngalih orang tepak dek dek kalau pengen tembok kok kelakan segor apa sejukurnya banyu ya Allah cok yang ini minumannya yang untuk sampai tunggu nih ya Pak ya seneng gitu kucing-kucing kaya kutuk ini Pak ya Mas yo aku ini kulamong tahu tempe tahu tempe tahu tempe tahu tempe tahu tempe makanan khas modelnya langsung diganti tahu tempe tahu tempe tahu tempe tambah kerupuk kerupuk gorengan pasir kerupuk tayamum kerupuk tayamum tahu tempe tahu tempe tahu tempe tapi begitu dari jenengan tunggon itu rasanya nikmat bu kayak yang swarga alhamdulillah sama delok Pak Wong soge soge sing mangan nang
gedung mewah, bintang 5 kuah, bewes tau dimangan. Dimana puncak kenikmatan itu? Puncak kenikmatan itu mangan karo garwani ditunggu di alhamdulillah. Nggih, mulo lek dahar iku bila perlu sing wedok selangan bulan. Yo Pak yo, bulan-bulangan. Nggih. Atau dijulangi yo padha tuwae yo Bu yo. Muga-muga berkah siniki mugi-mugi semangat barokah kalih dulur akur, kalih tonggo akur, iling-iling kita masih punya kesempatan untuk istilahnya apa? Kepengin bertemu dengan Rasulullah. Pengin ketemu kasih Nabi Bu nggih? Ayo sing akeh oleh maca sholawat. Kita hanya bisa berandai-andai. Andai dapat berjumpa denganmu oh baginda Muhammadku, ku pastikan diriku cium lembut tanganmu. Allahumma amin. Ku baca setiap waktu salawat dirimu Muhammadku. Allahumma amin. Ku harapkan darimu berkah dan syafaatmu. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alai. Aku sekuat hati berkata, kamu sebisanya menghargai. Go, selamat. Ya Nabi salamun, ya Rasul salamun, ya Habib salamun. Kekasih hati. Bisa mas? Mas Fatun sakit? Sakit? Diunaknya betul? Monggo nek diunaknya kali nunggu sebelum doa. Iya, aku disini apa sama disini? Kucinnya ke mas? Iya mau, belum no, iya. Bisa? Andai dapat berjumpa denganmu oh baginda Muhammadku, ku pastikan diriku cium lembut tanganmu. Ku baca setiap waktu salawat untuk dirimu Muhammadku. Ku Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Oh, sampun datang lagi. Sampun ke? Aku mau munggah jam setengah soko Bu, saya ini jam setengah sepuluh lebih seberapak 1 jam 15 menit. Mau apa terus? Wah, bingung sendiri-sendirinya lasan itu. Sampun ki kapan-kapan mau disambung ibu ki. Terus terus saya tunggu cincin-cincin tasik wonten acara yang insya Allah ngantos akhir Maulid tasik wonten acara terus insya Allah full kami malam pulang bu pulang panjenengan mungkin bisa saksian terus di amin Allahumma. Kali kira dan sakit tinggalin di YouTube nya Naja dan dakwah Ustaz Zainal Mustofa ibu ki. Ikuti di Zainal Mustofa official ya. Mungkin manfaat dan barokah untuk semuanya. Amin Allahumma. Amin. Yuk dia Fatina dari Bu Siti Siti Aminah, Bu Siti Aminah, Bu Koyin. Dia minta doanya Pak Kiai supaya cepat sehat. Dia akan dibuat penyakitnya dengan Gusti Allah. Amin. Terus semua jemaah yang hadir pada malam ini, semua yang sakit disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala penyakitnya. Amin Allahumma. Diberikan murah rezekinya, berkah umurnya, berkah rezekinya. Tanda di umur ayu rumah tangga ini, berkah rezekinya, berkah dunia akhirat. Allahumma barik.
Bismillahirrahmanirrahim.